Termasuk mereka agak terima ketika Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Jak wiridan kiai Mbah Mat waktu congol yo gelem dijajahi, Badal Har yo gelem dijajahi, Gus Ali yo gelem. Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, yo hebat manusia di bangku. Kenapa? Lalu gak ada ijazah di ijazah bapak itu termasuk Fatihah Jibril, Mikael, termasuk Israel. Kalau yang ya Iska, Israel kok di Fatihah. Kalau ada kitab kata tentang madhab Syadili, kita madhab Qadiri, mau torikoipun Ki Halwani Qadiriyah. Kalau ada banyaklah kitab Nahdul Qadiriyah. Mulai dikarang tiang sing tenanan toriko sampai dikarang tiang sing ora pati toriko. Karena karangan itu benten kalian pengamal. Kalau pengamal itu kan milih satu jalur. Kalau karangan itu enggak, meskipun enggak cocok, ya mau enggak mau secara ilmiah harus ngaku. Misalipun kalau beri sekian contoh. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu dua nabi yang segenerasi. Nabi Yahya itu senangannya kancanan wong soleh-soleh. Takoi, kenapa kamu kancanan wong soleh? Ya jawabnya ya kancanan soleh ku kepenak dan ketularan soleh. Nabi Isa boten senane bina tiang-tiang sing ra jelas-jelas. Ketika ditanya, "Limaga ana tabibun udawil mardo?" Jenenge nabi, kiai ku dokter, ning dinggon dokter nambani wong napa? Lara. Sehingga kita meskipun milih salah satu manhaj, itu ya tetap ngakoni madhab yang lain. Kalau gak ada kitab Sayyid Abdul Al-Haddad itu kuat, termasuk kitab Qutbiyah beliau, namanya Tasbitul Fuad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu masyhur kalau ada tamu ditakoni. Dong kiaimu tahu nangis nak mulang, mboten nate. Lereni ngaji wong ra iso nangis, atine atos. Wong ora iso nangis berarti atine nopo? Tapi Abdul Hasan Asyadili walian ngger takok, kiaimu iso guyu, mboten saged. Mareni ngaji wong kok ora iso syukur. Nah, nggak kiai ora iso guyu, kowe aja ngaji ku wong iku. Berarti kiai ora iso napa? Syukur. Tapi nek ana kiai ora iso nangis, yo mareni ngaji wong iku. Berarti atos atine, wong nangis kok ora bisa. Nah, sampean ini ya sudah sadiliyah, sudah haddadiyah, guyu yo iso, nangis yo iso. Cuma ini masalahnya kan masalah kredit, bukan masalah pangeran. Angger nangis yo perkara jatuh napa? Tempo, angger guyu perkara untuk utangan, iku sing mari masalah niku. Nah, riyen boten hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian mazhab-mazhab Sadili di antara sing beton niku di antara nipun selain keluarga besar Ki Halwani, mantu Mbah Mat mriki, niku Ki Rozak Usman. Kula sering diceritani Mbah Mun, Ki Abdul Rozak iku dulure Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku kancanipun kanca nggih, mune semi guru lah. Gurunipun Badal Har. Yen Badal Har 22 tahun teng Mekah niku zaman niku wonten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu alim-alim tiyang Jawa yang nekuni ilmu teng Mekah namine sinten? Mbah Mahfud At-Turmusi. Wonten sing maca At-Tarmasi. Iku nggih gurune Mbah Bedowi, gurunipun Mbah Hasyim, gurunipun Katalah. Mbah Mahfud uga ada anak lanang dititipaken Mbah Munawir namine Muhammad. Wangsul teng Indonesia terus urip teng Betengan ada putra Ki Harir. Di antara murid Mbah Mahfud sing alim nggih wonten Mbah Hasyim, wonten Badawi, wonten Katalah. Dan itu terus membawa ilmu usul fikih. Tarekah kula niku nggih boten sekedar sadiliyah utawi qadiriyah, harus ada ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih ilmu sing untungno jenengan sedanten. Potongan kok sampean niki kudu ngaji usul fikih. Tapi ora usah paham, sing paham kiyaine wae. Misale sampean nang dalu kan ya turu, ya ora tahajud, ya ora wiridan. Iku nek cara wong toreko sing kereng-kereng, wong kok ora tau tahajud, wong kok gak tau salat witir. Niku cara wong-wong saleh sing rondo-rondo ekstremis. Ekstremis iku boten terus teroris boten sing keras. Nek cara ilmu usul fikih boten. Hadza tarokal haram. Wahada tarokal muharramat. Sampai nak turu itu artinya kan ora dugem, ora zina, ora maling. Jadi turu itu keren. Jadi ora darani ninggal tahajud, tapi darani ninggal zina, ninggal maling, ninggal tempat-tempat maksiat. Saiki pertanyaan iki malaikat iku jenis sing piye?
Jadi mulane kula nu direncana pe mulang usul fikih sampeyan niku teng para malaikat. Tapi mboten malaikat sing papan atas mboten wani kula, sing malaikat awam lah, sing malaikat awam. Karena malaikat itu kayak macam-macam. Wonten malaikat yang kita itu kalah kelas jauh, kados Jibril, Mikail, menapa malaikat Israil mesti kalah sampean. Kumpul ampun tenan niku pun. Mboten ngangge aturan lah niku. Sampeyan tak critani malaikat Israil ganggu aturan. Tapi ya apike pancen ngoten. Pertama Allah ngersakno ndamel manusa. Niku ngutus malaikat Jibril. Jibril jupuk bumi dari berbagai daerah. Aku kepengen gawe manusa. Setelah datang misalnya ke Magelang mau ngambil bumi. Bumi niku kan entah berapa kecil pun yang diambil, tetap dia itu yasinu itu jadi cacat. A'udzubillahi minka antasinani, tasinani itu saya tidak mau diri saya luka karena kamu ambil. Cara raine sampean utuh masa dicutat sithik tetap jadi elek kan? Selain sedurunge rada elek maksudnya kan tambah parah nonton maksudnya. Nah sing ayu dadi elek, nah sing elek tambah parah. Akhirnya malaikat Jibril terbang malih. Innaha ista'adzat bika ya Rabbi. Bumi itu minta perlindungan kepada engkau. Maka saya takut karena pakai nama engkau. Innaha ista'adzat bika fa'atuha. Ya bumi itu minta perlindungan kepada engkau, ya saya harus enggak berani dong. Dan Allah membenarkan Jibril. Akhirnya Mikail dikongkon. Kowe Mikail. Sama. A'udzubillahi minka antasinani. Wareng Siti Kengken Israel. Jadi menuso itu ya utang jasa be Israel. Sampeyan dadi menuso ini utang jasa be Israel. Nek kapan-kapan nak jupo nggih rati saya enak wong panjen dekne sing berjasa. Israel, Mikail sama gagal kayak Jibril. Bareng Israel dikongkon jupo. Bumine yo muni a'udzubillahi minka antasinani. Mbok macane tasinani, mbok tusinani gak penting lah. Ora sampean golek ning kamus. Sana yasinu mutaaddi bi nafsi apa sing asana yusinu mutaaddi bi ghairi. Ora usah mikir ora ribet. Sampean keliru ya untuk berkat, ora keliru untuk berkat padha ae wis. Ora usah mikir wis. Gak penting. Ketika semuni a'udzubillah antasinani. Iku jawabe malaikat Israil. Wa a'udzubillah dari ayyak murawwahu. Jadi dan saya istiadah daripada dengan kekuatan Allah juga. Allah perintah kemudian gak kasih. Jadi gamane men aku luwih a'udzubillah dikongkon pangeran Pak Amen ora. Kasih lu ora urusan dijupuk. Terus dijupuk dilaporo pangeran terus dadi materi manusia. Jadi sing jupuk bumi niku kangge materi manusia malaikat sinten? Israil. Jibril terlalu halus, gak mentolo, melukai bumi. Mikail terlalu Israil boten. Ane jenengan sering mate khai. Kalau nu gada ijazah di ijazah bapak nu termasuk mate khai Jibril, Mikail, termasuk Israil. Kalau riyen ya iskal, Israil kok difatihai. Kalau nanti taklet bapak, Israil kok difatihai. Ben nak jabut ora plang-plang ngene. Ben rodok etika lah kira-kira gitu. Jenenge difatihai terus kan ya sungkan maksudnya itu ben rodok etika lah kira-kira. Nah, malaikat yang kita ingin supaya ngaji usul fikih niku malaikat awamul malaikat. Dan itu mungkin. Ada ulama top ini yang cerita lagi, Mbah. Niki cerita Thariqah Sadiriyah. Ada ulama top itu kon mulang malaikat. Saya ulang lagi awamul malaikat. Makanya ngendikan Imam Qurtubi, yang ngendikan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Allah itu punya kebijakan mau bikin manusia. Itu malaikat protes. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Protes itu artinya kan, ya Allah yang benar saja, masa manusia engkau jadikan khalifah. Nanti potensinya itu merusak bumi dan mengalirkan darah. Itu Imam Qurtubi ngendikan itu awamul malaika, itu malaikat kebanyakan. Karena Jibril tidak mungkin tidak punya etika seperti itu. Mikail tidak mungkin, Israel tidak mungkin. Karena malaikat papan atas ini, malaikat-malaikat sing la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Ini malaikat-malaikat yang enggak akan komplain sama Allah. Tapi ini awamul malaikat ini bisa kamu komplain. Nah, sampean makome maksudnya ini bisa kamu komplain. Masuk mereka agak terima ketika
Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Jak wiridan kiai Mbah Mat waktu congol yo gelem dijajahi, Badal Har yo gelem dijajahi, Gus Ali yo gelem. Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, yo hebat manusia di bangku. Kenapa? Yo kowe iman mbek aku iku wajar kowe ro swarga ro neraka. Manusa iku ora roh. Wong ngene iku nek wedi neraka yo nganti nangis, padahal yo ora roh. Wong ora roh kok iman iku top. Mulane kula nek mbek goblok ku wedi, kadang-kadang kita dipuji yo mergo goblok ini. Dadi kula niku kadang dadi wong pinter iku yo kadang-kadang yo getun kula niku. Getune iku digo kongkonan terus kaya ngaten iki digo kongkon-kongkonan. Kadang-kadang yo getun. Tapi dadi wong goblok lho mboten purun yo ora enak lho. Wong kok goblok kan yo ora kepenak. Tapi di antara kelebihan manusia ya mergo sisi gak taunya itu. Wahal ra'auni. Ini teng hadis Bukhari. Apa mereka melihat saya? Kok nganti iman koyok ngono? Qalu la ya Rabbi, tidak melihat. Pakai falau ra'auni. Bagaimana kalau melihat saya? Wah, kanu asyadda laka tamjidan wa tasbihan wa takbira. Wah, cara roh jenengan langsung Gusti, tambah langsung maca takbir tasbih. Wong ora paham ae jek salat subuh. Nak dijak istighosah ngene apa? Nangis, sawangane yo koyo paham-paham. Niku sampean atuk ora paham timbang paham. Justru pangeran muji jenengan karena ndak pahamnya itu. Wong swarga ora tau roh kok sampean kepengin berkat itu kan wajar wong ketok. Ketok ora bayar kan seneng lah. Kan enak kan. Itu kan wong sampean widadari kan ya ora roh, tapi kepengin. Akhirnya tidak tahu itu bagian dari kelebihan. Mulane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nanti ngendikan, tapi saya rindu sama ikhwani. Saya rindu sama ikhwani. Bukan dibahasakan ashabi tapi ikhwani. Terus sahabat tanya, bukankah kita ini ikhwanaka ya Rasulullah? Tidak. Ikhwani ku alladzina yu'minuna bi wa lam yarawni. Sing darani kancaku iku iman be aku padahal gak roh. Tapi ben aku wajar tak ulang karo aku langsung. Iki wong-wong Magelang kok tak congol, wong ora roh mbek aku nak maca selawat yo nganti nangis. Kalau kiam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman niku kan akeh tunggale, wong ora roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan tu baliman ro'ani wa amanabi. Tapi kadang ngendikan wa tu baliman amanabi walam ya Ron, itu wakil riwayatin sab amarot. Kita dipuji Nabi itu sampai 7 kali. Itu baniman amanabi walam ya Ron. Sampean Fatihai badal har, mbek Fatihai kula. Iku keren Fatihai badal wong ora roh kok Fatihai. Fatihai kula kan wajar. Cek urip cek kena dikongkon Jadi nah, sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan karena orang ngerti swarga ya oleh iman tenanan. Ora roh neraka oleh wedi ya tenanan. Karena mujarradut tasdik mau saking imane mbek apa yang dikabarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini napa? Nah, barang nak wis apik, iku ora paham lah iku tetep barokah. Sampeyan teko teng toreko wis ora paham lah. Niku sing rada hasud ya malaikat. Tapi hasute malaikat aja bayang napa hasute sampeyan drengki niku mboten. Iku bahasa gampangnya, sampeyan ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Itu ambek pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis toreko. Ini malaikat dia protes. Gusti, mereka datang golek kancane ora niat melok wiridan. Jadi ora trimo, berarti malaikat itu ya ora trimo bareng. Tapi ini tidak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah sing jenis malaikat niki lho sing kita harus mengkonfirmasi niku sing. Jadi kula niku kepengin malaikat niku sing ben niku betul usul fikih Mbah Mahfud lah. Buat sekali-kali nak wong turu kok jarani hadat tarokat tahajud tapi hadat tarokal ma'asiyah. Monggo bareng-bareng Fatihai supaya malaikat tuh berpikir nak kue turu ngorok iku ora jarani ninggal tahajud tapi jarani ninggal maksiat. Iku piye carane nyampekno? Lha mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir, malah gaple kan ya ribet. Dadi niki monggo lah sih. Piye kula niku kepengin lah ngrayu. Kalau tak boleh ijazah Gus Ali mangke sepundi napa. Tapi kalau bertanggung jawab. Kalau neng jengben nak ketemu malaikat yang mau saya tanyakan pertama nih.
Mergo ta'rif taat ku sebuti nglakoni perintah ninggal nyegah. Sampai ninggal maksiat keadaan melek ku angel. Ora wong ayu wis kepengin delok. Apa wae. Tergampang itu dengan apa? Itu. Misalnya ono dangdutan, melek delok ta ora delok ta. Ora sampeyan wis turu kan tangi-tangi sebar. Gampang dituru ambek berjuang melawan hawa nafsu. Iya. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik iku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu wis turu. Niki mboten ijazah niki niku ilmu. Kula niku gak ada rencana niku. Gak ada rencana diskusi kalian awamul malaikah, malaikat kebanyakan, mboten malaikat awam bodoh niku mboten malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alamah. Iku cita-citane mulang malaikat. Yo keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi, sing protes atas alufia mayufsidu. Iya, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek kancane. Iki kabeh untuk rahmat itu malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam ruh, kon mulang malaikat. Mulangi ora ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar itu gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sing ora kena didelok saking ngawure. Gawe titik terus gambar, misalnya gambar sapi, ya jadi sapi. Kadang orang-orang antok ruwet. Dia ngendikan hadil khutut al-katsirah. Gambar sing ruwet kaya ngene cek sing ora ruwet iku minuk totin wahidah. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam cek kaya apa gedene, ana Mars, ana Platus, mbok ana planet songo cek 11 cek pira wae, cek ana bumi ning ndi wae tetep dimulai dari satu titik. Angka itu cek loro, cek 1 miliar, cek 1 triliun dimulai dari angka 1. Fanisbatul wahid wasnaini wa mala nihayatalah ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Angka cek loro, cek telu, cek 1 miliar binisbat ilal wahid tetap nisbatul far'i ilal asli. Angka 1 miliar dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah iku kabeh cabang. Sing dasar tetap gini kok Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi aku roh swarga ora roh swarga padha wae imanku wis ngene iki. Akhire malaikat pinter tenan wong iki. Akhire kowe nek kepen dadi ahli swarga niku niru Ibnu Syajari. Ning akhirat mulang napa? Malaikat. Nah, kowe kepen engkek ya ono sing ra munggah bareng. Tapi nek iku ora munggahno dendam cemplungno neraka malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu tidak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail, termasuk ilmu mantek. Oh, kalau diterangkan ke halwani rian kita lagi suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdits. Lan kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al Husunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu mau gambar. Itu gambar nggih wau. Mbok gambar iku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, nggih gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dawa dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. Fanis batusnaini wassalasa wal arba'ah ila ma la nihayata lahu. Iku kabeh nisbatul far'i ilal as. Santai-santai sing makome pun dhuwur sampai goblok. Iku ya penak padha wae. Kadang kedhuwuran dadi goblok niku ya penting. Ngono kok mau. Ngaji tafsir Munir diterangno. Kabeh Quran itu disimpulno ning Fatihah. Dekne maca Baqarah ya ora iso, Tabarak ya ora iso. Apale Fatihah seneng dene mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku hafal Fatihah.